Sasrayudha Sasra kasupen kula ngaturaken sebab binarya bekti kula katur lajeng dipun. Dak tampa puja pangestu guae enggal tamanana. Sanget anggen kula mundi mugi dadosaken teguh kayuanan kula lajeng dipun. Sakwise nglungguh mukang katata. Aku miterang kelawan sliramu kepiye? Jejiban sing tak sampirake pundak kiwa dalah tengenmu. Kepareng matur lepat pangapunten daya. Anggen kula nggolwendah sedaya para prajurit mandhapipun magangan enggal. Wedal sakmenika sami cukat cakut saha trengginas. Sedaya para prajurit anggenipun ulah temanjeping curiga. Lepas sing walastro angembat watang sainggilipun turungga. Sedaya sami cukat cakut saha trengginas Kanjeng Dipa. Rumangsa bombong rasaning penggalih. Sakwising aku nampa marang atur. Mujudake rasa tanggung jawab kang gedhe tumrap negara ing Kabupaten Grobogan. Awit kabeh iku mau patut tinulodos kabeh para magangan sing besok keangkat pinangka dadi prajurit bisa mbetengi negara ing Grobogan. Mula kepenak nunggon namung ngestakaken dawuh bali marang sira teh Patih Sasrawati. Sabda jauh katimbang. Selak notol rasaning penggalihku kadiparan pawartane ing Grobogan dina iki. Duh Kanjeng Sasrakusuma, sasampunipun panjenengan menika ngasta bang-bang lamating Kabupaten Grobogan. Grobogan katon ayem, ayom tentrem gemah ripah loh sinawe. Toto Titi Raharjo Waraden kula wangsa Kabupaten Grobogan Waraden para kawula ing Kabupaten Grobogan. Ya. Ayom-ayeme negara ing Grobogan.
ngetutake ana manunggaling kawula lan Gusti semesan. Sing kaping pindho nek wis ana manunggaling kawula lan Gusti kudu ngadeg ana sak tengah-tengahing bener. Marang sapa aja pilih-pilih jalma. Yen pancen luput mungging negara kudu nampa pidana. Yen ana kawula sing gedhe darmaning tumrap negara kudu kok ganjar kok jumbuhake marang labuh lan labuh. Kejaba sangka piye? Injih dawuh. Tenane kabeh iki mau kowe kabeh bakal tak jak ngrembug. Nggonku rasuhan ana ing Demak Bintara ngersa dalem Kanjeng Sultan Trenggono. Panjenengan menika jejering kawula minggahe tiang-tiang Demak Bintara. Kenging menapa panjenengan boten sowan? Menapa panjenengan menika ibaratipun anak kang durhaka tumrap yang sepuh? Menika laras Kanjeng. Dadosaken bingunging raos sing manah kula. Menawi katitik ngantos wekdal menika Kanjeng Dipati Sastra Kusuma mboten nate tepi wajib sowan ngabiyantara wonten ing Kasultan Demak Bintara. Nanging kula pitados ngantos Kanjeng Dipati Sastra Kusuma menika mboten nate sowan ngabiyantara wonten negari Kasultan Demak Bintara. Taratamtu kemawon wonten dasaripun ingkang gumathok ngantos rumaos murina ing panggalih wedal sakmenika boten sowan wonten ing Kasultanan Demak Bintara. Pancene bener. Apa sebabe kok aku ora sowan ing Bintara Demak wis 3 rambahan saja. Mergo aku yen sowan ing Demak Bintara kena diarani kaya duling uyah kecemplung segara muspra. Kenging kawestanan uyah kecemplung segara muspra. Leripun kados pundi menika Kanjeng Dipati? Saben pendak pisuwanan agung aku nindakake jejiban sowan ngersa dalem. Nanging apa pikolehku? Akeh para saka guru dewaning ulama dheweke padha nyecenges kelawan aku, ngecepi kelawan aku, geguyu kelawan aku. Yen ora selat batene wong Demak Bintara, sapa Sastra Kusuma? Kae murite Guru Agung Syekh Siti Jenar. Guru Agung Syekh Siti Jenar kaanggep luput. Marang dalem Sultan Trenggono para dewaning ulama. Jalaran kawruhe Guru Agung Syekh Siti Jenar beda karo kawruhe wong Bintara Demak. Ning wong Demak Bintara kae Islame sing digilik. Islam syariat Allah. Nanging beda yen Guru Agung Syekh Siti Jenar makrifatullah. Kabeh iku mau digawe perkara. Kena diarani tembung kasarane yen Demak kae Islame wong Bukan, nanging yen Bintara Demak Islame wong Arab. Nah, yen tetelo kaya ngono, aku mesti dikatut-katutake dosane Guru Agung Syekh Siti Jenar jalaran aku kuwi muridé. Lho, nek enek lelakon sing kaya ngono, banjur rasamu kabeh padha kepiye? Nun sewu Jeng Dipati. Menawi wonten perkawis kados mekaten, gina napa panjenengan tasih deku-deku amari keluh tesih suwita wonten ing Demak Bintara. Panjenengan menika dipun kiwakaken dening Sultan Trenggono. Boten wonten ginanipun, malah kaporo. Kenging menapa panjenengan menika boten ngudi tuwuh sedane Guru Agung Syekh Siti Jenar ingkang sampun dipun lampah rikala semanten kadang dika lontang saking Semarang. Ya.
menika ngudi tuwuh patine Guru Agung Sesti Jenar. Sakmenika sampun tumekaning palastra ugi tindake tiyang-tiyang Demak Bintoro. Banjur panjenengan menika pundi? Jejering anak kedah mituhu ngabekti dhateng gurunipun, dhateng tiyang sepuhipun. Nah kaya ngono to. Menika leres Kanjeng Dipati Sastra Kusuma. Kejawi saking menika mongko sampun cetha sinaosa Guru Agung Siti Jenar menika seda kapancung wonten ing madyaning alun-alun ing Kasul Demak Bintoro. Nanging sinaosa kados pundi kemawon panjenengan tasih sowan ngabiyantara wonten ing Kasul Demak Bintoro. Nanging ewa semanten lho ora-ora kok diarani menawi kok dados panjenengan boten wonten ginanipun Kanjeng Adipati. Nek ngono ora beda kelawan rasaku. Yen pancen kabeh saka guru ing Kabupaten Grobogan ora sarujuk perkara iki, mula kowe kabeh pinangka dadi paseksen. Ya wiwit dina iki aku bali lho kersa salam sang saya tuwa ora sang saya ala sang saya tuwa malah malih rupa bagus menika leres ketinggal cakrak tur wibawa gagah lan pitiksa kula Kanjeng Priya menapa Gusti Patih Wonosara menika asing tedhak wonten Kabupaten Grobogan wonten wanita kang dadi pudyasmara driya mbok menawa ya ngono nami ngaten nggih aku nelakake Gung Panuwun kabeh kawula ing Grobogan saya siadi sastra Kusuma mung tansah ngalem bono lanang pancen nggih yo senajan to yo swaku iki wis sepuh nanging aku budidaya supaya kaya dene wong kang isih muda kados ngaten wonten saenipun dasaripun pangkat Bapatih tiyang nomor kalih ing Demak Bintoro menawi ngagem sak era boten prayoga. Lah yo Wilujeng napa rawuhipun? Pangestune Yadi Dipati Sastra Kusuma lakuku wiwit saking Demak Bintoro nganti tumeka Kabupaten Grobogan kalis nir ing Sambika. Alhamdulillah. Nuwun sewu tebih saking Bintoro Demak tumapak wonten ing Grobogan. Plangka menawi boten wonten wigatos. Ya, di pancen tekaku ing Kabupaten Grobogan kejaba aku kapang lan siadi sastra Kusuma uga nampa dawuh saka ngersane Kanjeng Sultan Trenggono. Oh, kados ngoten. Iki sambung sira iku kena dari saka guru ing Demak Bintoro. Nanging wis ana 3 rambahan Kanjeng Sultan Trenggono nganakake pasawakan agung kang ninggalake kewajiban ora kesusuan ing Demak Bintoro. Iki dasare kepiye to? Oh nggih. Dasaripun matos mantet madhep maton. Napa sebabipun kula boten sowan negari ing Demak Bintoro ngersa dalem Sultan Trenggono? Rumangsa tatu sak lebeting manah. Nggih. Jero apa sing dikarepe Sedane Guru Agung Siti Jenar. sambungane apa jenengmu? Nggih mawon. Sedane Kakang Lontang Semarang. Kula pun boten mucik
antawis sedanipun Kakang Lontang Dulagung Syekh Siti Jenar. Kula tasih nindakaken jejiban pinangka saka guru wonten ing Bintara Demak. Napa pikoleh kula saben kula nindakaken jejiban wonten ing Bintara Demak, tiang-tiang ing Demak Bintara kalebet sampean barang niku to? Sampeyan barang niku Nyecenges dhateng kula, geguyu dhumateng kula. Kula niku bocah mun dewasa anggadhahi panguwasa wonten ing Grobogan. Yen boten selak batene tiyang Demak Bintara menawi kula menika dipun katut-katutaken dosanipun Guru Agung Syekh Siti Jenar jalaran kula murid Guru Agung Syekh Siti Jenar. Nggih napa mboten? Dadi kuwi to sing jalari nganti kowe ninggalke kewajiban ora kesesuaian di kowe kuwi suwijining pangarsa ing Kabupaten Grobogan, kowe kudu tanggap ing sasmita. Kowe aja nganti kladuk ati kejeron ing panapa. Kabeh saka guru ing Demak Bintara perangane kula apa? Kowe ngadep ana ngersane Kanjeng Sultan Trenggono padha mesem. Iki ora teges nyecenges lan siramu ora. Malah kapara padha gumun. Kae lho sastra tersebut. Kae yo wiritaring Syekh Siti Jenar angin ora nulat marang pakatine Siti Jenar yo lonang semalam malah kapara ndek nyiwake marang piwulange Syekh Siti Jenar katitik saben Demak Bintara nganake masyarakat dheweke jangkepi pinangka saka lho Niku mung nutupi licike tiyang Demak Bintara kalebet sampean. Boten ngangge pawatan menapa kemawon tetep kula boten pitados menawi wong-wong Demak Bintara ngakeni menawi kula tiyang sae. Sakniki ngeten mawon. Kula kok mundung dhumateng panjenengan boten monggo kula aturi kondur wonten Demak Bintara matur nusa dalem. Menawi sastra kusuma ngantos pukuting jagat boten badhe sowan wonten ing Bintara. sastra kusuma. Iya. Aku bali ana ing Demak Bintara. Nek aku ora nganti lan siramu, aku tetep nampa duka. Nek perlu aku tetep nampa pidana. Mula kali kuwi kowe kedep tak prawasa sowan. Oh, yen kowe ora gelem bali ing Kasol Bintara kelakon banjir ketep
kabeh padha kaprajondhangan awale bulan. Joko kang perpet Demang Bintoro aja nganti grondholan mlebu. Namung setengah Iya, Pak. Iki hawane pancen panas banget. Ora kaya adat sabene. Ning yo ora dadi napa. Senajan to iki panas, malah tiwas kebeneran. Nggonku umbah-umbah mestine wae yo ndang garing. Mengko terus bali luwih cepet. Wah. Ana wong jebule. Oh alah Tri. Ngapa, Kang? Kowe iki lho kok grenang-greneng. Jane kowe iki grenang-greneng apa? Iki lho perkara sumuk panas. Sumuk panas. Bisa. Durung mangsamu kowe dhewe. Wis sampean ya. Aku yo sumuk. Lah ya. Pancen hawane yo mendung. Sampeyan buka klambine. Tri. Ngono. Piye Kakang Rawana? Mapan kebeneran aku ketemu karo kowe. Lagi ae aku mau goleki karo kowe ning omah. Ning ora ana malah kowe ning sendang kene. Ngono lho, Kang. Sampeyan kuwi ra usah dadak goleki ning omah. Wong adat sabene yen wektu yahe nek aku ana ning sendang. Lah wong gaweanku anggere yahe niki ya umbah-umbah lho ya. Lho umbah-umbah kok saben dina. Kuwi sing mbok umbah ki apa? Lho, lah wong anggone klambi ki ya saben dina dadi ya regete ya saben dina to, Kak. Ngene lho, Tri. Sampeyan ki lho. Ki aku ape kondo bloko karo kowe. Kondo apa-apa. Asline aku seneng karo kowe, Tri. Sampeyan seneng karo aku. Yo, Ya wis pas yen sampeyan kuwi seneng lawan aku. kok wis pas. Lah iya no. Aku karo sampean senajan to dudu dulur ketok kuning. Yo. Ning ana ning pinggir kene sampean ki wis tak anggap sedulur dhewe. Sampeyan kuwi dadi kakangku. Tri, Napa? tegese aku kondo seneng karo kowe kuwi ora tumrap dulur kakang karo adik kuwi ora. Lah terus. Ning aku kepengin ngepek bojo kowe. Dalah. Lho kok lah dalah? Aku ki yo kaget to, Kakang. Lho kok kaget? Lah ya mesti wae kaget. Lah wong saben dina aku ketemu kelawan sampean. Sampeyan wis tak anggap dulurku dhewe. Yo. Sampeyan wis tak anggap kangenku dhewe. Kok malah nembung tresno kelawan aku. Apa ya ora kaget? Ya apa salah yen to aku kondo seneng karo kowe? Jane ngono ki ya ora salah wong aku ki wong wadon sampeyan wong Nah, lanang. kowe yo ngerti yen kowe wong wadon, aku wong lanang. Saben dina kowe karo aku mlaku bebarengan. Mergawe yo bareng. Umpama ning pasar kowe ora wani yo sing ngeterke yo aku. Pancen bener. Ya mergo saben dina kowe karo aku ki tansah awor terus bendina dadi timbul rasa senengku kelawan kowe. Iya. Gak gelem ya? Piye? Gelem. Aku kudu gelem. Yo. Yen aku mau. Kok kowe mau lah wong aku wis kandha bloko karo kowe. Ngene lho, Kang. Rasa dibacoke nggone sampean seneng karo aku. Mergo aku ora bisa ngimbangi katresnan sampean. Wis sampean ki golek wong kene ae. Kuwi lho ayu-ayu. Lah, lho ayu-ayu. Ayu-ayu piye? Wong wis ibu-ibu kaya mbokku kok ayu-ayu. Kuwi sing mbok sawang kuwi sing endi to? Rumangsamu ibu-ibu ku duwe anak perawan lho ya. Coba takoni nek ora Lho kowe percaya. jalak prawan. Ora ono ning kene kok kon nyalon sing. Wes sampean ki golek wong wadon liya ae, Kang. Aja kok peksa aku. Ora. Jagat kuwi digelar amba lho, Kang. Yo. Akeh wong wadon sing luwih ayu saka aku, sing iso nampa katresnane sampean. Gegerane monga krami tutu
gedene rasa tresnaku kelawan kowe. Kakang Pramono. Wis bola-bali aku kandha kelawan sampeyan. Aku ki ora bisa nampa katresnane sampeyan. Wis to, aja dipeksa yo Kakang. Apa? Nek sendang kene kuwi sing ono kowe kelawan aku. Sampeyan arep apa? Opo bakal kelakon? Aku ngrudo kari peksa kelawan kowe. Apa sampeyan ki bakal tegelan kelawan Dene ora. Aku bakal tegolan tegel karo kowe. Mergo kowe juga wis tego kelawan aku. Wis nampik rasa tresnaku. Aku ngono kan yo. Nggih. Emang. Kowe ora gelem. Labene. Yo. Ayo. Emang. Gelem apa ora? Gelem apa ora? Baleni arek kan. Pripatmu ki nanti? Niki. Ora nggo nyawang ngono kuwi. Sialan sampeyan jembare melayu-melayu dawak nabrak aku. Sampeyan tak kandhani. Sing kleru kuwi ngono ki dudu aku. Sing kleru sampeyan ana wong layu kok sampeyan ora sumingkir. Malah bejo kowe. Lah kok bejo aku? Ora salah aku ning bejo kowe. Bejane mangon ndi kan? Lho melayu bianter kaya lonjong mimis. Rahine kok nabrak aku. Upomo gak nabrak aku. Wis kowe kesripet sukat. Ya. Sirahmu bentus ning watu sakmono gedene. Terus prak getih ngono ya terus. Lah yo bener kan. Lah iya. Yen kaya ngono yo matur nuwun banget yo kan. Alah wis tau kuwi. Lah piye upama aku ki mau ora nabrak sampean ra yo ajur ah. Ngene lho, Tri. Apa kan? Kowe kok melayu-melayu ki tenane ana apa? Ciloko kan ciloko. Tau. Aku ngerti. Kowe mesti doyak-oyak mendring ah. Wah. Dudu. Kowe doyak-oyak lesen. Pergo Ora. kreditmu. Aku ora duwe kredit apa-apa kan. Lah duwe. Ora. Kok melayu-melayu. Ngene lho kan. Nganti aku ki mau mlayu nabrak lawan sampean. Mergo aku dioyak-oyak Kakang Pramono. Pramono. Siap. Lu karepe Pramono apa kok kowe? Karepe kuwi arep ngepek bojo lawan aku. Le. Pramono ki arep seneng karo kowe. Iya. Lah wong kok ora mawas. Mawas piye? Nyambut gawe urung kaya ora duwe. Oh iya. Lho kok arep duwe bojo. Lho arep dingoni apa mbok kowe ada kelakon dadi bojone? Yo kelakon ngelah aku lesu. Lah iya, dadi kowe ora gelem. Ora gelem to kan? Lah, iki tiwas kebenaran, Tri. Ya tiwas beneran aku ketemu Lah karo iya. sampean, aku jaluk tulung. Sawutuwe tak tulungi. Tenan kuwi. Lho aku ki wong ora tegelan kok, Tri. Aku yo percaya kok, Kang. Apa meneh nek ana wong wadon sing rekoso njaluk tulung aku, sawutuwe tak tulungi. Tenan. Matur nuwun yo Kang ya sampean gelem tetulung. Nek ngene lho, Tri. Jenenge tulung ki rak ya kudu ana pamrih. Ya kudu ana opahe. Nek ora mbok opahe aku ora gelem kok. Jaluk opah mok aku ora ndek dhuwit ya, Kang. Sing tak butuhno duit. Lah apa? Kudu mas-masan ya ora. Ya terus sampean Sing tak jaluke atimu. ya kelakon mati nek ngono. Ya aja joblok to, aja gendeng. Lah piye yen sampean butuhke atiku ki mesti kok belek kok cikok atine. Lah yo ngono. Itu tak goreng. Iya. Sing tak karepe atimu kuwi kowe kok gelem dadi bojoku. Ah, iya. Tinimbang kowe dadi bojone Pramono. Kemono wong kelemak-kelemak ngidake telek ora penden. Ning beda karo aku. Nek kowe kelakon dadi bojoku engko tak jak mampir. Mampir nang ndi? Lho ning gone Mas Eko kene mi Jawa cangakan lho iki kancaku kuwi. Sampean ngono sampean ya luru Lho, gratisan tenan. kok. Iki mau wonge metu aku. Lah ya sampean ki luru gratisan aku ora mau jajake dhewe. Aku ora luru ya, Tri. Lah apa? Dikongkon. Ngomong kan nek ngono sampean ki apa bedane karo Kakang Pramono?
Nek kowe kelakon dadi bojoku kowe gelem, mengko tak gawe omah magro-magro. Kaya iki. Iya. Iki lagi tingkat. Iki ora tingkat. Mengko nek kowe dadi bojoku tak gawekno tingkat kowe. Wih. Lho. Aku wedi dhuwur-dhuwur rek, Kang. Ora dhuwur kuwi 3. 1 2 3. Wah. Pokoke kepenak-penak urip. Amoyo, Kang. Lah wong aku ki wis nampe Kakang Pramono kok malah sampean ki yo nembung tresno karo aku. Kamangka aku kuwi urung kepengin duwe bojo, ya urung kepengin omah-omah. Sing mbok golek iki wong lanang sing piye? Salah to? Aku bagus. Bagus. Aku piteco. Iya. Aku pedho nyambut gawe. Saben entuk kaya tak klumpukno. Nek kelakon kowe dadi bojoku, iki lho Dik kayaku. Piye? Ning piye to kamu jeneng tresnoku iki ora kena dipeksa lho ya. Kulinak kowe Botri. Yo tangane malah Kadung gelem kok. Lah aku Engko nek gelem penak pokoke. penak kuwi yen seneng padha seneng, nek ora seneng ya ora kepenak. Gandrung lho. Aduh, wah, aku ya ora kepencut. Lali. Alah. Mesti kok gelem. Lali. Jatan pisau Iki sampean sing mali. Aku tidak layak buat sikanku menari. Sampean penak dipelus ngono kae. Sumpah, aja ya kan. Sumpah ana ana kan. Wis rampung kan? Yen wis rampung aku tak bali. Perkara mulih gampang. Kok bareng aku. Ning papan kene aku njaluk wangsulanmu keng prasaja. Jujur, Tri. Jujur sing kepiye? Gelem kowe dadi bojoku. Iki jujur saka atiku sing paling Jero. jero. Elah. Sampean kuwi ora
setengah. Tri. Setengah, Tri. Sabar lah. Udah iya. Edan lagi. Ora itu. Wene wani munggah. Tri. Iya lah. Sabar kok yo kelakon ya. Aja ya, Kang. Sampeyan ra duwe isin ngono kok. Isin kuwi tak buat. Lemra. Aku wong lanang. Nek tak tembung alus kowe ra gelem. Oh, aku kapok sementara karo. Kowe tak jadi nyampe ngono. Kowe ngelegeno. Rumangsamu kowe iki wis bener apa piye? Nganti aku ngempalangi karo kowe mergo kowe iki kleru, Cuk. Goblok kuwi. Lah kok goblok? Lha kowe kok ngluputno karo aku ki salahku ning ndi? Salahmu wis mbok endong mbok indik. Mergo kowe arep prawoso kelawan Lastri. Kliru. Lah kok kleru? Lastri ki ora arep tak prawoso. Lah iki mau Ning Lastri kesel njaluk pijet. kowe njaluk pijet to? Ora, Kang. Njaluk pijet. Aku ora njaluk Lho, ya. Ngapusi. Jo, Kayak balaku ah. kamu Jo. Kayak balaku Anda. Apa ini? Jaluk pijet yo jaluk pijet. Ning umume wong jaluk pijet kuwi ora kaya ngono. Umume piye? Lah wong jaluk pijet kok dicoploki kabeh kaya ngene iki piye to? Kuwi jane sing mbok pijeti apa? Gara-gara ya kolor iki lho rasane. Wong pijet kok nang kolor apa? Iki umpama tak tutupi pancen ora iso. Aku ki seneng karo Lastri. Karepku Lastri arep tak mek bojo, tak jak omah bebarengan. Ngono Kowe seneng karo Lastri. Kowe seneng karo Pramjo apa ora? Ora, Kang. Ora. Padha aku ora Jo. seneng karo Kakang kamu. Lastri kae ora seneng karo kowe. Iki aku yo kepen bloko karo kowe. Aku yo duweni rasa seneng karo Lastri. Lastri arep tak pek bojo. Wih. Lah kok kowe Kowe yo seneng karo Lastri. yo Alah, no. lho piye to, Jo? Lo nyambut gawe ra jegos ra pecos ya ndak arep ndek bojo. Lho, aku ora iso nyambut gawe. Kowe apa ngerti nek aku nyambut gawe? Alah ra iso kowe ora dikaya lho. Lho duwe to. Akeh duitmu. Duitmu. Duit kok ngendi coba jajal? Ayo, yen kowe duit. Nang totake urung bayaran kok. Kowe seneng karo Lastri. Yo, Aku yo seneng karo Lastri. Iki ra wong wedon siji, dikoyok wong lanang loro. yo. Aku duwe cara. Duwe cara piye, Jo? Aku adil. Adil, Aku adil. ngalah. Yo, Lastri ki ra wong siji. wong siji. Duit Apa Tri. to, Tri? Ora iki lho Dom nek kena sikil. Lastri diketok dadi loro. Ketok dadi loro. Sijinan. Diketok dadi loro sijinan. Sijinan adil. Lah ngetoke terus piye, Jo? Lastri diketok. Iya. Hmm. Udel mendhuwur kowe. Udel mengisor aku. Dadi mbok ketok tengah bener kene del. Ya. Udel mendhuwur aku, udel mengisor kowe. Lah kok penak kowe, Jo? Lah udel mendhuwur aku, udel mengisor kowe wong pidamine tiba kowe. Ijek ora trimo. Itu apa? Ora trimo. Yo ora trimo. Aku ngalah. Ye, Lastri diketok dadi telu. ketok dadi telu. Kowe loro aku siji ra apa-apa. Tenan apa ora?
siji. Yo. Iya udah mendhuwur kowe. Iya dengkol mengisor kowe. Yo. Aku siji iki ya. Dosa aja. Kowe kok vitamin aja. Lu bola bali kok vitamine tiba kowe. Isi ora trimo. Lho aku untuk vitamin sok kapan. Aku duwe cara. Cien. Lastri disigar. Iya, tengah. Iya, tengah. Cocok. Cocok. Ya cocok. Ya apik. Ajur. Ora kabeh. Ajur, Jo. Ora sida untuk vitamin. Kowe kalah ono. Ora iso. Kalah. Ora iso. Ajur. Goro-goro kowe. Kok aku terus gara-gara ya kuwe barang. Apa? Padahal apa? Piulangi sapa? Ramono. Boten, Bang. Boten ndangkrak. Kang jalari menika Pramujo lho. Alah kowe ngono kok. Pramujo. Wadani ra nyandul ngono. Pramujo. Pakastinmu kuwi nista. Gelandang calon sok pucuk ngembek dadi tarik. Paguron ing tinggiri papan yang suci. Oke wong sing Sukawara golek ki kebo Kanigoro. Lha iki iki dari Kanigoro. Iki anak muridku, anak didikku. Kok udah kasulaya ini? Pola tepung susilo ora pono. Unggah-ungguh iki kepiye? Ruwono kowe. Kowe padha wae. Kowe kuwi. Malah modalan liyan. Oh, Gelandang jan. niki sumbering perkara Lastri, Bu. Nggih. Lagi jenengmu kuwi wis pawa. Mesti asma kinarya Joko. Pramono. Kudu pono sawireh kagungan. Pono ing susila, pono nggawe. Prasaja kudu jujur apa anane, apa mestine. Ora kaya ngono kuwi. Lepat nggih, Bu. Sumbering perkara niku Lastri, Bu. Lho. Lah kok malah Lastri sendalan? Lastri niku ora bocah wadon. Iya. Lho ajeng disenengi wong lanang kok mboten buruk. Monggo sing seneng niku kula kali Pramono. Takon milih Apa ya kelakon wong siji ngladeni wong loro. Saiki nggih. ruwange. Tresna kuwi pancatane adil lan suci. Adile ora kena dipeksa. Suci tukul saka kentuling ati. Nek kowe tresnani karo Lastri, monggo Lastri ora seneng. Apa ya tentrem nggonmu mau. Wong omah-omah iki ra kanggo sedina rong dina. Nganti sak kukute nyawa. Mangku pembayatan bayar wisma. Tentrem ayem. Dilek maksa mboten Ora kena. Terus pripun iki bapak kula pun kadung kepengin rabi, Bu. Ya golek liyane to. Donya iki jembar. Donya iki rasa godhong kira. Wanita sing ayu ra Lastri tok. Ana sing luwih ayu. Dalu iki sing padha sambung tresnane. Nek kaya ngene iki ngobak banyu kang bener dadi banyu ledhek. Nek pituture bapak Asor derajatku ning ngene pertakone desa Tinjur kene iki. nek pancen tumindak kula niku salah. Kula nedha njaluk ngapura bapak. Sini-sini. Kula tak golek wong wadon sing gelem kalih kula. Lah ya ngono. Kok coba aja kowe. Raito Kula nggih semanten ugi Bapak. Mbok bilih kula menika lepat anggen kula nesrani kalian Lastri, kula nyuwun pangapunten Bapak. Kejawa kuwi urung do nyambut gawe to. lho. Kula ora jare nyambut gawe. Loro kabut gawe kepengin mengko wong wadon. Niki wae kandhane pun nyambut damel lho, Bapak. Nggih. Plepok duwite niku kathah. Kula ajeng didamelke omah kados ngaten. Sapa sih? Ini Pripun? aku baru kali aja karo kowe. Pak Jiro. Pak Jiro. Saestu niku Bapak. Ya wis. Napa Pak Jero? Pak Jiro. Pak Jiro. Mobil.
Mobil apa? Ora. Lha napa? Bapak jejer loro. Sampeyan iku Malah jejer mobil. Bapak jejer loro. ngalep paling. Lah nek kaya budi positimu kaya ngono apa ora isin? Nggih, kula janji. Ajeng marani tumindak kula. Sing mumpet semene aja nganti domo-domo kawiyak wadimu nek betul. Kowe tak tulung saka ing desa tinggi. Kowe tak kon ngabdi ning ngene. Kakangmu ki ajeng kena. Ning pengen ngono. Nggih. Iya ora mikir gembulek wong wedok. Pasti kula jae. Baca ngisah. Nah, itu tak jae. Nggih, nek katon, kula tak nyuwun pamit badhe manyis wonten nggih mengki.